Nyadran dening Budi Siswanto. Pokoke kampung iki kudu ana owah-owahan. Urip kudu realistis. Ujare Pakde Sarto ning cakruk perundan. Ronda malem Setu kampung Mijen entuk jatah wengi kuwi. Kang Sabar, Marno, Dik Sugeng lan Ratna mung padha ngrungokake ujare Pakde Sarto. Isih durung mudheng tumrap apa sing dikarepake owah-owahan kuwi. Maksude pripun to, Dik Sarto? Pitakone Ratna, anggota perondan sing umure klebu enom dhewe. Ngene lho, Rat. Saiki iki rak wis jaman modern. Urip mono kudu lelandhesan kasunyatan. Sing kira-kira wis ora laras karo lakune jaman, becik ya kudu ditinggalake. Pakde Sarto nerangake karo ngetokake kresek wadah mbako lintingan sing dadi kemaremane. Terus sambung rapete kangge kampung Mijen iki napa, Dik? Pitakone Marno nyambung apa sing ditakokake Ratna marang Pakde Sarto. Lah ya sambung rapete karo kegiatan ing kampung iki. Sesuk sasi ngarep ki rak nyadranan to. Saben-saben ruwah kok ndadak ngambeng, nyego gurih, ngingkung karo gawe ketan kolak. Ora wurung warga lan kumpulan kampung ngetokake wagat. Iki apa ora jeneng ngeceh-ceh dhuwit? Sugeng karo Kang Sabar sing kawit mau mung klepas-klepus udut banjur melu nimbrung omong. Lah ning niku pun ajeg dadi kegiatane warga kampung, Jede. Nggih, niku pun diputuske teng kumpulan kampung. Awit niku pun dados adat tradisi warga Mijen. Jare bapak kula, niku pun wiwit jaman simbah-simbah. Kandhane Kang Sabar nyambung guneme kanca-kanca rondo. Iya, aku ngerti. Ning apa adat tradisi sing kaya ngono kuwi mau ora bisa diowahi? Kepara yen boros-borosi rak ya perlu diilangi to. Wangsulane Pakde Sarto sajak wicaksana. Lah kok wingi nalikane parepatan kempalan kampung nika njenengan mboten usul, Dik? Wong sedaya warga niku nggadahi hak ngedalaken pemanggih. Panyaute Sugeng. Satengah-tengahe lagi padha umyak ngrembug bab nyadranan, katon Mbah Pawiro sepir. Saweneh pinisepuh ing kampung Mijen liwat nitih sepeda. Panjenengane banjur diaturi mandheg, diampirake lenggah. Sugeng to, Mbah? Saking tindak pundi, Mbah Pawiro? Uluk salame kanca-kanca rondha sajak nyuwara bareng. Iki mau mung kloyong-kloyong neng nggone jiran. Padha gilir rondo to iki. Nggih, Mbah. Niki nembe ngempal ning dereng komplit. Dereng mubeng jimpiti. Mangke nek pun anggotane komplit lajeng bidal jimpiti. Wangsulane Pakde Sarto. Lagi padha ngrembug apa iki mau? Pitakone Mbah Pawiro sakwise lungguh prayoga ing antarane warga perondan kang jejagongan. Anu Mbah, bab nyadranan. Pakde Sarto niku nggadahi pemanggih sanes. Cluluke Marno. Lah, genahe priye? Yen panemune becik, ya apik-apik wae padha disarujuki. Awit jeneng nyadranan iku rak ngirim donga marang leluhur. Awake dhewe ngarani kanthi tembung ruwahan. Amarga diadani ana ing sasi Jawa Ruwah. Kanthi ngadani ruwahan, kita banjur ngirim donga para leluhur kita ana kuburan. Kanthi nyenyuwun marang Pangeran, muga-muga dosa kaluputane para leluhur kita kalebu wong tuwa kita sing wis ndhisiki sowan Gusti Allah padha diapura, ditampa amal kabecikane, kepara antuk papan kang luwih mulya tinimbang ana ing alam donya. Lah nggih leres sanget Mbah, cetha niku adat tradisi sing sae, sing pantes kita uri-uri. Cucul ragat sithik rak mboten napa-napa. Kalih malih saged ngetingalaken raos guyub rukune warga kampung to Mbah. Guneme kang sabar nanduki panjlentrehe Mbah Pawiro. Jagongan iku sigeg nalika kenthong dituthuk lan padha sowang-sowangan mubeng kampung kalebu Pakde Sarto. Dina Minggu esuk nalika Pakde Sarto lagi nyapu latar omah kang njembrung. Ditekani Sarwi kang sajak kesusu. Sarwi mono putune Mbah Bagyo, juru kunci makam. Pakde Sarto nglereni anggone nyapu. Banjur marani bocah wadon iku. Ana apa, Nduk? Pitakone Pakde Sarto sakwise Sarwi mudhun saka sepeda. Namung badhe laporan, Dik. Kuburane Mbah Wiji simboke jenengan jemblong. Nika kadose radi lebet, Je. Wo, ya. Mengko aku tak mrono. Tak nyawiske pacul dhisik ya. Nggih, Dik. Ngaten mawon nggih. Kula lajeng badhe nyuwun pamit. Guneme Sarwi karo Culuk pamit. Sakwuse ngrampungake anggone reresik ngomah, Pakde Sarto enggal niliki kubure swargi biyung lan bapake. Bener, lemah kuburan biyunge sing durung genep setaune kuwi njemblong. Dheweke banjur kelingan nalikane bapa biyunge isih urip. Saben sasi Ruwah ngene iki ajeg nyekar kanggo ngaturake panuwun. Manut kandhane bapa biyunge, jare kanggo nguri-uri adat tradisi Jawa. Nelakake rasa tuhu marang adat tradisine para leluwur. Ganti saiki Pakde Sarto kudu nggenteni apa kang nate ditindakake bapa lan biyunge. Pranyata apa kang dingendikake Mbah Pawiro Sepir lan kanca-kanca perundhan ana benere. Eling menawa mbuh sesuk kapan dheweke uga bakal mati. Bakal dikubur ana papan iki. Age-age pacul banjur diangkat. Lemah ing pinggir kuburan dikedhuk kanggo ngurugi kuburane biyunge sing njemblong. Minggu ngarep dheweke bakal bali maneh ing papan kene. Nyekar bapa biyung lan leluwure bareng karo warga kampung Mijen melu nyadran. Kapetik saka majalah Mentaok edisi setunggal taun 3 2024.